Senggae Mas Rian. Mas Erwin. Nggih, ya Allah. Siap. Ya Allah. Mas Lupus barang kuwi ya kon senggak. Nggih, ya Oh. Allah. Nek sing kendang ki ora senggak ora apa-apa. Pripun? Senggak pisan karo lembean nyuraki wedang guling telu. Alah, lah kuwi. Ya Allah. Iki mang wis goleng to, Mas? Sampun. Lah nggen kula malah bocor. Guling. Alah. Guling ning klosone asat. Oh alah. Gulingnya iya. tepat sasaran. Tepak sasaran. Ya Allah. Gulingnya teka lambung. Ke lambung. Nggih. Mereka sing kendang masih jomblo nggih, Mas? Oh, alhamdulillah. Dagangan. Dagangan. Nggih. Kula nggih dagangan lho, Mas. Mas Topik. Dagangan. Nggih. Iki dagang. Lah kowe besar iki ora payu. Ora payu to besar. Cepotan untumu siji. Nggih. Didol sak payu-payune lho jajane. Dagangan anake telu dagangan. Payune diliput lawangmu kancing bojoku. Entekno, Mbah. Monggo rasa
sepisan kanggo sak lawase aja nganti solan salin. Wong jenenge omah-omah kubrayan kuwi tak umpamakake kaya dene wong nyawang gunung. Anjir. Nyawang gunung ki joro-yoroyo kok kaduan bareng diunggahi. Isine kenteng renceng, eneng ula, eneng macan, eneng sembarang kalir. Iki padha karo wong omah-omah nyawake ayu ya Allah, dah neya lho. Bareng dirapi galake ndak umum. Mula saling melengkapi dan saling mengisi. Betul. Melengkapi kekurangan itu. Ngoten nggih Mas Rian. Nggih. Muga-muga sepisan ki selawase. Amin. Nah. Gemesin. Terus sing nomor 3 titikane penak dibayar mesti moh iki lho. Lah iki. Lah iku lho moh to. Ya Allah. Dut. Kapan-kapan ora. Mas Erwin, mangke paringane kula mawon. Nggih, ya Allah. Ketane di kapan-kapane ora nesu aku terus khawatir Mas, kuwi kebal hukum. Bebas hukum.